Iki kula carane mucuki. Mucuki. Heeh. Lah jenengan ajeng ngendika napa matur panarep mboten? Nggih kula anane ming matur nuwun bengi iki di bel di WA tolong Kang Tuju Mbak Elisa dikancani. Wah siap. Wah seneng aku. Suwun lho, Pak. Ngancani mau tak enteni nang buh mirit kono kae ora jedul-jedul tak tinggal. Ning ndi ngebuk? Bruk. Bruk iya. Jembatan. Oh, Nek jembatan. cara bumen kene Oh, ki nggak tahu. bruk. Buk, Bruk. bruk, Bruk. bruk. Gili. Wetan gili. Udu bruk lho, bruk. Ning dudu beruk. Nek bruk. Beruk itu kan munyo. Ah nek bruk ki mburimu kuwi bruk. Nah, wong ki ade jejer ngene iki jan kaya juragan karo bature kok. Sing juragan ngene. Juragane, oh, Iki. kono aku bature. Ora Pak Tuju sing Piye? ya Pak ngono iki dhuwur. Hah? Dhuwur carane. Mercon apa piye? Hah? Mercon. Kok mercon? Ah kok dhuwur? Dhuwur. Oh, dhuwur. Iki. Ya karang lambe lu ngono kuwi. Lah iya. Heeh. Iki sowan kene, Pak. Iya. Sing bangun derek Mas Mangayu Parno, Bagyo. daleme Mas Parno. Gawe Mas Parno. Pak Suparno. Pak Parno Tuju. aja Suparno, Parno. Mas Parno. Ora nganggo su to? Ora Kae Gusu. sune mau metu sedelok yo ilang dadi Parno. Oh lah nggih Pak Heeh, Parno. Pak Parno. Ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah sampun nimbali gelar wayang wonten mriki. Iya. Siti Bentar apa? Bener Siti ya? Bener. Bentar. Siti Bentar, Kecamatan Mirit, Kabupaten Mirit, Kebumen. Kebumen. Wah, derek Mangayu Bagyo. Heeh. Terus ndhawuhke putra-putrine mongko sing kabar sing tak rungu ki weton pondok Lirboyo kono. Oh iya ta, Pak. Heeh. Mula Mas Parno ki ya rezekine ya banyu mili. Amin. Nang Bandung kono, Yang Bandung apa Jakarta apa ngerti? nang Bandung. Oh, Nek sing tak rung Bandung. Bandung apa Jakarta, Pak? Jakarta. Jakarta napa Jakarta apa Bandung? Bandung, Pak? Jakarta. Bandung. Bandung. Bandung sing Iya. bener nek Jakarta kleru. Lah. Bandung. Ah nggih. Eta macane. Berarti aku kleru. Bandung toh. Bandung. Heeh. Iya. Wah. Gedong Iki magrong-magrong nang loro ning gumune. Dik, Kok ya ora embuh. ora mbok piye? Raimbu pripun? Hah? Ora muni ora mbok bojone ngono to. Oh, rasane wis menep nek Mas Parno ki tetep Dik, setia. Mas Parno niku lek nyambut gawe najan ninggalke garwa, ninggalke keluarga, ning seminggu sepisan mesti kondur. Kondor mriki. Heeh, niliki keluarga karo ngecreti. Ngecreti. Yo asile mosok Tegese apa? yo tegese iki asile ning Bandung kono, ya Iya. to terus digawa mulih diaturke karo garwane, Lah. nggo nyukupi butuhing keluarga, nggo nyekolake putrane, ngono lho. Oh, carane ngono to. Ngecreti itu Ngecreti, bahasanya. Nek basa kene iki ngecreti. Oh, Bu Harni sok dicreti nggih. Oh iya bener. Oh, mboten. Ora mung dicreti diceruti, Bang. Nek kowe ora tau dicreti wong urung duwe bojo. Dereng, urung Lah cret-ceretan. kapan? Ana sing asli. Kapan? Ya sesuk rong metu jodone kok. Oh. Sesuk aku ra kesusu cret tok. Kok ora kesusu? Iya, ra kesusu aku golek cret dhewe dulu. Oh, golek cret. Heeh. Aku ya ora ngerti bahasane kok ya ngecreti itu. Kok ya ora kepengin ngecret ngono aku le gemen lho. Ya kan tergantung yang namanya jodoh kuwi iki ora ngerti kapan nek golek bojo cepet sak karepe. Ning nek Saiki jodoh angel ya. heeh, sapa wae ya Pak sesuk dadi manten ngono ya kendel-kendel wae nek Pamane ya, jodone. pamane. Yo sesuk kawin berarti udu jodoh ya ming bojo ya. Ya mung bojo, nek nang bojo kok mesti banyak lika-liku kehidupan cret. Cret. Nah, pisah PK. Mergo ming kawin trat-tret gini. Ayo, tapi sing baku kan golek jodoh to, Pak. Bener, Nah, bener. nek jodoh dibiekne wae ya tetep dadi siji ya kuwi terus selami-laminya. Hitungake mantene kaya ngono dadi jodone ya, Pak. Jodone Tujuh. donya akhirat, muga bagya mulya donya akhirate, enggal pinaringan momongan. Ya. Langgeng brayane, Ya. nikah sepisan kanggo sak lawase. Ya, tur muga-muga jodone nek dadi jodone tenan ki berkahi jarene. Tenan no. Ya toh, dadi ketemune engko dadi berkahe saya suwi saya apa lumintu rezekine. Ya, ngger wis cocok sejodohan kuwi ngono kuwi. Ngertine cocok. Hmm? Ngertine Yes, cocok. pokoke ora salah pitung. Gak salah petong piye le ngitung. Lho, ya pitung lak pernah pitung Jawa. Angger ki para sepuh pini sepuh wis ngarahke ora salah pitung. Ya. Ketemune iki ya wis ketemu becik tur apik, kuwi bakale langgeng. Oh, gitu. Sing baku ngene Mbak Elisa, Nah. ndonga wae. Mas Parno niku piye budaya Budaya. ngaturi bapak kula pun bola-balik saben taun wayangan, saben taun wayangan.
Terakhir niku bapak kula ngasta wayang golek teng mriki sejarah Kutha Winangun Ngambal. Apa wayang golek? Wayang Weh, golek. Nek niki berarti memang suka budaya tenan ya. Betul. Namung wayang golek campur sari tok kok. Nggih, ndedonga ya Dik, muga-muga ora mandeg semene, Ya, tahun amin, ngarep amin. wayangan meneh. Nggih. Amin. Lho kutha nimbali kula nggih ngaturi Kang Mas kula Ngambal Mas Among Prasetya Dinugroho niki Kang Mas kula lho Dik nepungke Nggih. selengganing sing Pundi to? jejer Oh, sing lah nggih. nggih, Mas. Kang Luar Mas kula. biasa. Kang Mas nggih. Mas Among Berarti Prasetya. Pak D nggih. Pak D piye? Kang Mas lho Pak D. Lah kula Ya kalau putrane, jenengan kanthi masih- Om ngaten nggih niku Pak D ngaten nggih. Namun Pak D kok kata wis sepuh banget aja Kang Mas. Kang Mas. Kowe iku Ya. putrane. Putrane. Apik, heeh. Nggih, Ketok menika nom. ngaturaken panglipur mangke sambil lalu sama apa nembang-nembang nggih Pak Narto. Nggih, leres, leres. Kame gegojekan menika kangge ngelipur menika sedaya ingkang rawuh para tamu. Sugeng midhangetaken sugeng amreksani nggih sak sing keca sekocone sawonten-wontenipun nggih ngoten iki. Nggih, nggih. Wis dirapi urung kowe? Rahapi apa? Rapi iki ngresake. Lho iki lho wis gaweke tempe kemul. Tempe. Nek nang kene iki mendoan. Mendoan. Nang mendoan. Ya. Dadi tempene iki gepeng. Anggere. Heeh, iya. Anggere sindeni nyekele nggo tisu. Heeh. Berarti tempene panas. Monggo sing digolek sing anget-anget kaya Ya iki. didamu-damu. Ha ngono. Lah nek tempemu Mbak Alisa? Hah? Tempe cara Sulawesi. Sulawesi. Nah, kira-kira Wes. panas apa anyes? Ya wis nyebrang ya kodanan barang. Dadi wis kiyur-kiyur. Anyes yo. Wis kepleh. Kepleh-kepleh. Kowe mau kondo tempe kemul. Ah. Lah bedane tempe kemul tempe wudo piye kok ana muni tempe kemul barang. Nek cara nggonku ora tempe kemul, tempe iki Apa? di nganggo glepung kuwi jenenge tempe balok ngono lho. Crispy. Ya itu kemul aku nggak tahu dapatnya di mana. Orang bilang tempe kemul. Lah kemule nggon sing kuning kuwi kemule. Terigu kuwi ya mungkin ya. Ya mungkin itu. Ora nganggo terigu mulo diarani tempe kemul. Kemul. Lah nek tempe sing wudo. Tempe gimbal. Tempe sing udah biasanya digariti. Hah? Digarit. Garit. Ya. Oh, tempe sing wudo ki Mas tuju digarit-garit. Digarit, engko warnane coklat itu digoreng coklat. Nek nggonku garite ora akeh iki, ora digarit garite ming siji. Wah. Cara ngendi? Lho nek cara Purwojonggo ku ngono ku garite ming garitnya siji. siji. Berarti digarit ku sing mlethek ku jenenge tempe wudo ya. Ya. Guju kae lho. Nek mung siji ya kurang asen, Pak. Heeh. Iya ya. Tempe itu ya garitnya ya banyak. Oh, garite sing akeh men Iya. ora Iki pesep mah yae. ngerembug apa iki ning Lah, kene iya. iki Lho, kowe gara-gara- nyenengke pamiarsa lho. Ngaturke sungkem yo Nduk Ngaturke kagem sungkem. para kadang sutresa budaya para lenggah ingkang sami rawuh kagem Ya. putri sinasa Jawa kersa nenggani Matur wungo. Nggih, sembah suwun. nuwun. Tepeh-tepeh menika saged rawuh, saged nunggoni nggih melu Nggih. tirakat menika Nggih. mugi-mugi pandonga panganjeng-anjeng panjenengan sedaya saged kasembadan. Amin. Katur ketemantan kakalih apa wae dongane. Ya, sing Ya, apik. langgeng ya rezekine lancar ya. Ya cepet apa meteng wae. ngono wis. Meteng, Cepet meteng. cepet meteng. Heeh. Mbak Alisa, dawuh. piyayi mriki Mas Parno kuwi kelangenane yen nyetel YouTube Swargi Masena. Oke. Pas panjenengan diaturi nembangku nek urung mirengke pangkur Semarangan urung lega. Wah, Ya, nah Mas Parno. Niki kula nembe dugi mboten Oh, nggih. tekan wae, tenang wae. Nek aku percaya mesti tekan wong genah wis kok jenenge Kok Sulawesi. percaya wong rong tau Percaya. ngrasake kok. Loh, Sulawesi, Sulak ki garane iki saka Pronjalin atos. Wesi ki ya saya atos, ning atos tambah atos nyatane suaramu empuk kok. Iya. Wah, tenan kok. Masa atus 100 dadi empuk ya, Pak. Loh, Ora rumus ngandel matematika ki min kali min tetep Min. positif. Oh, ya dijajal wae. Ya jajal. Kok nek ana kurange nggih nyaluk ngapura. Iya ora apa-apa, ora apa-apa. Nganduk diwiwiti pangkur Semarangan. Mingkar mingkur rengu Dianilat Sulawesi kok kaya ngono Mas tuju. Lah nggih, wah wis luar biasa. Mergo empuk kiyur-kiyur kudanan nyebrang laut bareng tambah enak. Karo ilate bulikku sing ilat Jawa kalah lho. Nggih mboten, niki kula nggih sinaune kalih dwija-dwija menika.
Nggih. Dwija, Dwija. Menika terutama sing nomor sekawan menika. Ah, menika Husnul ya? Dwija kula nggih menika. Nggih, leluhur. Leluhur. Nek leluhur ki wis Mbak Husnul modal. ayu-ayu. Wong wis urip ngono kok dinekke leluhur. Calon. Cantik-cantik Mbak Husnul. Agarono karena merti Wis ngerti Pak Parno sing ndi? Lah niku kula wau kan Hah? langsung di gerbang sini. Heeh. Terus kula namung Gerbang. salim-salim. Terus sapa wae tak one, Pak Parno nggih, matur suwun Pak Parno nggih, Pak Parno nggih ngono. Oh, ngono tekan kuwi. kono. Jet Sapa tulis wae kok tak kono. sebut Pak Parno. Wah, yes. Ngono. Bojone kuwi. ora ketemu Mbah Slamet kok. Lah pripun? Mbah Slamet cemplungke jero sarung. Oh nggih aku Mas Parno. Nggo jimat. Awas, Wet, kurang iya. sithik Mas tuju terus ke. Awas, kurang sithik. Iya. Wis iki nek wis cetocret. Wis ketok rambute Mas tuju. Tenan kaya bojoku bayan jerat-jerit kaya ngene iki nek ya ora apik Kok ketok kaya rambute iki. tok. Kaya nek warung lahiran ki. Wong gundul kok. Awas. Kerucut Lah iya kok ketok rambut. rambute bareng didemuk sampluk bojone. Sebabe apa? Anake urung lahir lho, Pak, urung lahir. Jebul salah demok. Ora. Wah, iya kesusu bae kok. Agama. Burung. Sinupa